Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjang putra-putra sedaya. Pripun kabaripun dinten menika? Sami sehat sedaya nggih? Alhamdulillah. Semanten nggih. Muga sehat. Putra-putra kabeh, dina iki jadwale sinau basa Jawa. Coba Bu Guru bakal mbacotake piwulange Pak Guru. Wingi babagan cerita wayang Pandhawa kanthi tokoh paraga Raden Yudhistira. Coba putra-putra dicawisake bukune. Buku Widya Utama Basa Jawa dibuka kaca 24. Ing mengkene mangko putra-putra bakal sinau babagan watake Prabu Yudhistira. Coba nggih, Prabu Yudhistira iku sedulur Pandhawa sing paling tuwa. Nggih, nomor 1 Pandhawa iku Prabu Yudhistira. Prabu Yudhistira iku titisane Bathara Darma. Eling-eling. Titisane Bathara Darma. Lair saka ibu Dewi Kunti Talibrata lan bapak Prabu Pandu Dewanata. Ayo karo nyimak bukune nggih, disimak. Nah, watake Prabu Yudhistira iku antarane wicaksana, ora duwe mungsuh, jujur, sugih pangapura, uga luhur bebudene, meh salawase urip ora tau goroh. Tegese jujur banget, ora tau ngapusi nggih. Nah iku watake Prabu Yudhistira. Asma liya Prabu Yudhistira wingi sampun ngertos nggih sinten? Nggih, Prabu Puntadewa. Bisa uga sinebut Prabu Dwijangka, Prabu Gunatalikrama lan Prabu Ajitatasatru. Aja Tasatru. Nah, tegese mengkono. Prabu Yudhistira tresna banget marang adik-adine. Adine lak akeh to nggih adine Prabu Yudhistira. Isih hafal kabeh putra-putra? Nggih. Semono uga adik-adine uga piturut lan bekti marang Kang Mase. Apa kang dingendikake Prabu Yudhistira diturut lan diugemi marang adik-adine. Prabu Yudhistira iku ora seneng perang. Amarga ora seneng duwe musuh, ora seneng padudon nggih, ora seneng congkrah. Nanging kapeksa perang bengkas angkara murka. Anggone andon yuda ing Tegal Kuru lumawan Kadang Kurawa. Kadang Kurawa iku mungsuhe Pandhawa. Nalika madeg senopati, Prabu Yudhistira lumawan Prabu Salya saka kraton Mandaraka. Nah, sawise perang Bratayuda rampung, Prabu Yudhistira dadi maharaja. Dadi maharaja nggih, panjenengane nyawijikake kraton-kraton cilik. Tegese apa nyawijikake? Mempersatukan nggih. Kraton-kraton cilik kerajaan kecil kanthi nganakake upacara. Upacarane jenenge Aswamedha. Aswamedha nggih, Aswamedha dieling-eling. Upacara Aswamedha. Sawise sepuh, banjur mertapa ana gunung Himalaya bareng karo sedulur Pandhawa. Nah, sawise tutuk anggone mertapa, Prabu Yudhistira antuk swarga. Mengkono cerita babagan Prabu Yudhistira. Sabanjure putra-putra mangke bakal diparingi tugas ustazah nggarap. Cukup milih wangsulan kang bener, nggih. Sugeng makarya putra-putra sedaya. Semangat sinau nggih, sanadyan wonten dalem
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.